Bocah Bajang. Arman pijer ungap-angop, mripate krasa mbiyuyut. Ngantuke ora kena diajak kompromi meneh. Radio sing kawit disetel dipateni. Kahanan dadi sepi. Sakwise kuwi dheweke ganti lampu plenthong sing uripe ora pati padhang. Wong lanang iku banjur jumangkah menyang dipan. Dipan sing awan mau diresiki. Tangane nyaut kemul sing wis cemawis ana kono banjur ngglethak. Ora mung kuwi, mung gumune. Arman sing mripate mau krasa mbiyuyut. Saiki ora krasa ngantuk. Ewadene wis dipeksa merem. Nanging panggawae isih mendelik. Malah mung ketap-ketip nyawang usuk. Arman kelingan meneh marang kandhane sisihane esuk mau. Nalika dheweke kandha yen sida arep nuruni omah sing bakal disewa. Jenengan apa wis mantep tenan po arep manggon nang omah iku? Krungu pitakone sing wadon ngono kuwi, Arman jenggurutake alise. Ora mudeng marang karepe sisihane. Lah kowe kuwi kepiye to, Dik? Aku kok ora mudeng karo karepmu. Jarene kowe njaluk pindah saka pondokan kene iki. Kepengin pindah pondokan sing ora akeh wonge. Lah mumuni nek akeh wong ngene iki repot nek arep menyang sumur. Apa meneh nek arep adus dadak antri luwih dhisik nek ora gelem nang sumure tanggane. Haning saiki bareng wis genah arep oleh pondokan sing ora akeh wonge tur kari manggon wae. Lah kok terus malik grembyang? Karepmu ki apa? Wis, aku aras-arasen krungu alasanmu. Sisihane dingkluk karo jengkerutake alise. Terus wangsulane. Wingi kuwi pancen ngono lho, Kang. Aku ndang kepengin pindah saka kene. Haning saiki ora. Jan iki karepmu kepiye? Kok sarwa ngewahake? Monggo aku wis kebo matur sing kagungan dalem iki. Nek awake dhewe arep manggon ana omah kuwi. Malah sik kagungan dalem ya wis marangake. Haning sadurunge sing kagungan dalem dawuh supaya aku nurani dhisik. Maksude kontur ijen ana kono. Nek aku kerasan kena dibacotake. Ha nek ora kerasan ya kena dibatalake. Apa sing kagungan dalem ngendika ngono, Kang? Ha iya. Ha nek ngono saya kandel kapercayaanku. Kapercayan? Maksudmu apa? Wingi sore kuwi aku diceritani Kang Mahmud. Jarene omah sing bakal awake dhewe panggoni kuwi angker banget, Mas. Angker? Lah dasar iki apa? Kang Mahmud iso cerita ngono? Sakwise mikir-mikir sedhela, sisihane Arman banjur cerita ngecipris nek Kang Mahmud sak keluarga wis tau mondok ana omah iku. Ning durung genep setengah sasi, dheweke karo anak bojone iku banjur kepeksa pindah. Pawadane wong iku lunga merga asring ngalami kedadian-kedadian aneh sing kaya-kaya ora tinemu nalar. Janji ngancik tengah wengi utawa lingsir wengi. Kupinge Kang Mahmud mesti krungu suarane bocah nangis sing katon memelas banget. Wiwitane swara bocah nangis iku digoleki saka ngendi sumbere. Ning bareng digoleki mrono mrene ora bisa nemokake saka ngendi swara bocah nangis mau. Kang Mahmud terus mikir, bisa uga swara mau dudu suarane bocah temenan. Nanging swara lelembut sing sengaja medeni manungsa. Mula ora pisan pindho.
Anak-anake tansah girap-girap kaya bocah kaweden. Merga kedadian iku, Kang Mahmud sak keluarga banjur ora kerasan manggon nang kono. Arman dingkluk ora kumecap. Ora antara suwe sisihane mbacutake anggone cerita. Let setengah wulan sak pungkure Kang Mahmud ana wong liya maneh sing karepe uga pengen ngontrak omah iku. Nanging durung genep 10 dina kepeksa alian. Jalaran uga ngalami sing dialami Kang Mahmud lan anak-anake. Arman isih panggah tumungkul tan kumecap. Batine priya iku maido marang sing nembe wae diceritakake sisihane. Halah, jaman saiki kok isih ana bangsane lelembut. Luwih-luwih saiki wis ana listrik. Ana kene padang. Njur memedi ngendi sing gelem gentayangan nggodha manungsa. Bisa wae iku mung karangane wong jirih. Wong iku angger jirih malah sok seneng otak-atik sing aneh-aneh. Seneng sok ngegila wong. Ngono batine Arman. Mas, kok mung mendel wae toh? Piye? Arep kok bacotake? Halah iya ngono. Wangsulane Arman penak wae. Ora gigrek krungu ceritane sisihane. Arman genti kelingan ngendikane Pak Trenggono sore mau. Hanek sliramu wis mantep temenan, sumangga haning dadiya pangertenmu. Yen keri-keri iki akeh wong mondok ana kono. Durung genep sewulan wis padha pamitan pindah. Pawadane haya werna-werna. Haning bapak dhewe ora mudeng. Ngeten nggih, Pak. Ning kula kok sampun mantep. Arman buyarake lamunane. Dheweke banjur ngranggeh senter. Senter iku durupake kanggo ndeleng arlojine. Pandom jam tangan iku nuduhake angka 12:02 menit. Wis tengah wengi. Priya iku bali kemulan meneh lan nyoba ngremake mripate. Lagi wae arep turu, krungu wong totok-totok lawang. Sopo tengah wengi medaya iki? Batine. Apa Pak Trenggono sing kagungan dalem kene? Apa arep menehi kabar penting? Arman ngipatake kemulih. Terus nyeret sandale jumangkah menyang lawang. Alon-alon lawang kuwi dibuka. Bawa adem lebu. Nanging ora ana sapa-sapa. Arman mung celingak-celinguk goleki sapa sing notok lawange. Ning ora nemokake wong sak cuwil-cuwila. Ana ing jaba sepi nyenyet. Sakwise yakin ora ana sapa-sapa, Arman terus nutup lawange meneh. Banjur bali nglethak. Nembe wae tangane arep nyekel kemul. Keprungu swara bocah nangis sing asale saka ngarep omah. Arman murungake anggone arep mapan turu. Dheweke terus nyandak sentere metu menyang arahe swara tangise bocah iku. Tekan ngarep omah, swara bocah nangis iku pindah menyang mburi omah. Sakwise mikir-mikir sedhela, Arman klideh-klideh menyang mburi omah. Bareng tekan mburi, swara sing digoleki iku keprungu ana ngarep omah meneh. Kanthi celorat-celorot, Arman gegancangan marani penere swara misterius iku. Tekan ngarep, swara bocah nangis iku saiki keprungu adoh sing arahe ana iring lor wetan omah. Welah, sembrono temenan. Swara iku gawe bingung wong wae. Tenane, apa kupingku sing ora beres ya? Saengga ora bisa nangkep swara kanthi jelas. Ah mbuh, beres mbuh ora kupingku. Aku ora peduli. Butuhe aku bisa nglacak sumbere swara iku. Aku kok penasaran banget. Panggraitane Arman. Wong lanang iku banjur ngunci lawang. Ora antara suwe terus ninggalake omah iku goleki swara bocah nangis. Nalika lakune Arman wis kepara adoh saka omahe, swara tangis sing digoleki iku isih keprungu. Nanging tansaya adoh lan ora cetha.
Saiki sing krungu cetha mung swara kewan-kewan wengi lan swara angin sing nggawa hawa adem. Elok temenan. Swara bocah nangis kae. Gek jaket, gek adoh. Rumangsaku kok ora maton. Jane kepriye to iki? Ojo-ojo aku iki gek malah diwedeni. Ora mungkin. Haning kok aneh. Wulu gidokku krasa mengkiri. Piye to iki? Arman kepeksa grenengan ijen. Ora kuat ngampet isen-isene atine. Ora let suwe dheweke wis mulih kanthi gembol pitakonan. Esuke Arman mulih ana pondokane sing dienggoni anak bojone. Sakwise adus lan sarapan, dheweke mangkat nyambut gawe kaya sabene dadi tukang mendring. Ngenani kedadian aneh mau bengi, dinggo wewadi. Bengine Arman bali meneh nang omah sing arep disewa. Isih ijen durung karo anak bojone. Sajake Arman ketok sayah banget. Mula banjur gletak ana dipan. Lumah-lumah. Wong iku saiki krasa ngantuk. Sadurunge ngremake mripat, Arman ndedonga marang Sing Maha Kuwasa supaya anggone ngaso iku krasa kepenak lan adoh saka godha rencana. Ora let suwe Arman bablas turu. Ngambah ana jroning alam pangimpen. Arman weruh bocah lanang udakara 5 taunan nangis sesenggrukan ana ngarep lawang omahe. Bocah iku katon cahyane pucet. Alon-alon Arman nyedaki. "Le, jenengmu sapa, Le? Kowe bocah saka ngendi?" pitakone Arman. Bocah kuwi mung nyawang. Ora suwe bali ndingkluk meneh nerusake anggone nangis. "Le, apa kowe luwe, Le? Nek kowe luwe, aku isih duwe panganan." Bocah iku gedhek alon. "Lah ngopo kok kowe nangis, Le?" Bocah iku ora nggape pitakone Arman. Arman gatekake bocah iku wiwit saka dlamakan sikil nganti pucuke rambut. Bocah iku katon kuru, mripate celong, mung kathokan tok, ora nganggo klambi. "Ngene lho, Le. Kowe kuwi jenenge sapa? Bocah saka ngendi? Lan anake sapa?" pitakone Arman meneh karo ngelus-elus gegere bocah iku kebak rasa welas. "Jenengku Bajang, Pak Lek. Ibuku jenenge Ratri. Bapakku jenenge Munanto. Njur omahku kono kae, sanding sumur. Ning sing wis rusak setahun kepungkur. Merga dienggo gawe jugangan kanggo mbuang uwuh. Ya jalaran kuwi aku wis ora duwe omah, Pak Lek. Aku dadi sedih lan bingung. Aku kudu manggon ana ngendi meneh, Pak Lek?" "Hah? Kanggo jugangan? Lah sing rusak kuwi sapa to, Le?" "Wong sing dhisik mondok ana kene, ning saiki dheweke lan anak bojone wis mulih menyang kampung asale. Jalaran wedi, meh saben tengah wengi tak tekani. Aku nekani dheweke iku, pamriye geleme wong iku tanggung jawab anggone wis ngrusak omahku." "Oh, ngono to lara-larae. Mbok ayo to, Le. Kene mlebu dhisik." Pangajake Arman kanthi kebak rasa gumun. Dene bocah sakmono kok wis ketok nalar pikirane. "Emoh kok, Pak Lek. Aku malah njaluk pamit wae. Ning sadurunge pamit, aku arep njaluk tulung marang Pak Lek. Nek Pak Lek ketemu simbahku, matura ya yen wayahe si Bajang njaluk digawekake omah anyar." "Lah mbahmu kuwi sapa, Le?" "Mbahku jenenge Trenggono." "Hah? Pak Trenggono? Sing kagungan dalem kene iki?" "Halah ya sapa meneh to, Pak Lek? Wis ngono wae ya, Pak Lek. Aku njaluk pamit." Arman nyawang bocah iku kanthi ati ternyuh. Jang, Bajang, mengko dhisik."
Bocah iku ora nggape. Sedhela wae wis ora katon blegere. Arman gragap tangi anggone turu. Tangane ngucek-ngucek mripate noleh ngiwa nengen. Dheweke lagi sadar yen mentas wae ketemu bocah lanang sing jenenge Bajang. Arman dingkluk karo jengkerutake alise. Arman nyoba mbadhe apa werdine impene iku, ning nganti suwe ora bisa ngudari. Sorene Arman sowan menyang daleme Pak Trenggono. Ora nganti 10 menit wis tekan. Kebeneran Pak Trenggono lan sing putri ora tindakan. Sakwise tekane diacarani, Arman banjur kandha rikala wengi sepisanan manggon ana omah sing arep disewa. Ing tengah wengi keprungu suarane bocah nangis. Swara mau terus digoleki mrono mrene, nanging ora ketemu. Arman meneng sedhela. Bakda unjal napas, dheweke banjur mbacotake anggone cerita. Saiki ngenani anggone ngimpi mau bengi. Apa sing dialami ana sakjroning alam pangimpen. Diceritakake kabeh kanthi gamblang. Ora ana sing kecicir. Bareng krungu kandhane Arman iku, Pak Trenggono kendel sauntara. Banjur pandeng-pandengan karo sing putri. Pak Trenggono unjal napas dawa. Nuli ngendikane kanthi sareh. Ngono kuwi to. Pasumpenanmu, Nak. Ratri lan Munanto. Mangertiya ya, Nak. Ratri iku putra mantuku. Banjur Munanto iku anakku dhewe. 5 taun kepungkur nggone bebrayan, Munanto lan Ratri duwe momongan, duwe bayi lanang. Haning ya kuwi anake ora kaya saklumrahe bayi lahir. Putuku mau lahir kluron. Putuku lahir tanpa diwenehi nyawa dening Sing Maha Kuwasa. Layone banjur dikubur ning sanding sumur. Bapak malah lagi ngerti. Nek yen kuburane putuku mau dienggo jugangan kanggo mbuang uwuh. Nyuwun sewu, Pak. Lajeng sakmenika putrane Bapak lenggah wonten pundi? Pitakone Arman. Nang Jakarta. Jalaran Munanto ditugasake ing kono dening kantore. Kurang luwih wis 4 taunan ana kutha kuwi. Lah ya mergo ditinggal tugas adoh kuwi. Omah kuwi banjur ora ana sing ngenggoni. Jer kabeh putraku wis padha duweni omah dhewe-dhewe. Pungkasane omah kuwi banjur disewakake. Sejatine bapak ora pasang tarif, kudu semene ongkose saben wulane. Nanging saklilane wae nggone menehi sing manggon. Kepepete ora menehi ongkos, ya ora dadi ngopo kok, Nak. Watone omah kuwi kerumat lan ana sing ngenggoni wae. Ngono Pak Trenggono njlentrehake. Arman mantuk-mantuk terus ndingkluk. Pak Trenggono tumungkul. Panyawange katon adoh. Ora let suwe, priya setengah umur iku banjur ngendika kanthi alon. Bune, becike putune dhewe sing wis ora ana iku didongakake wae. Muga-muga arwahe ditampa ning pangayunaning Gusti Allah. Banjur kuburane sing ana sanding sumur kae. Ya prayogane dipindah wae menyang kuburan umum kanthi tata cara sing murwat. Nggih, Pak. Kula setuju saestu, Pak. Harak ya ngono kuwi prayogane to, Nak? Ngono pitakone Bu Trenggono marang Arman. Nggih, Bu. Leres mekaten. Wangsulane priya saka Pasundan sing wis luwes basa Jawa kanthi alus. Ora let suwe Arman banjur pamitan.